Sepeda garapan sepi, bengkel sepi, sume corona. Sepeda mari-mari sing duwe koyo mbokne ancuk. Sepeda urung di DP wis kon danggani. Nek direwangi mbokne ancuk lan ora yo. Kucluk. Salah kancane yo terapi nabung. Sing duwe malah koyo taek, mbokne ancuk. Dus. Ronon, wis dadi ya. Kurung ngawu panjen iki mang. Nang dadeno tak gowi. Yo sik ta, cangkemmu ora usah nyocot. Lah wis ora DP kon dadek-dadekne. Kancane yo sak butuh dhuwit gawe rabi barang. Peh kowe. Ya tak DP tapi lek saiki aku gak nggo dhuwit. Iya yo tok cangkemmu wis kono, bali ono njukuk dhuwit. Nang tak dadeni wedahe. Yo wis tak bali tak njukuk dhuwit entenono. Yo, nang. Ki kopi penikmat di malam hari. Sepeda wis dadi api ya. Dadi api. Iki engko lek enggak arek enggak teko tak gadekne nang koncoku. Telepone. Halo. Engko lek pelangganku enggak teko sepedae gaden yo. Piro ngono sepedae apik siap gawe ngodeh iki. Tak gawe rabi cu, apa terapi bar iki. Yo, nglek areke kan terene jam 8 ah. Yo. Kok tak WA? Yo. Tenan lho, gadin tenan. Wis, assalamualaikum. Wis, kalau ngenteni arek sing teko bayar 500. Bos, ya kedah. Enteni. Kadang ngomong langsung pada. Kadang emang konslet. Sono ora di. Aduh, dhewe ceblok sedang jomo aku. Aduh, kon dintenteni aku tak gadeni. Opo iki terus? Aku cuma kancaku iki rek tak gadene. Ndi mang kancamu? Tak dirubune. Tak nunggu sik. Halo. Randi. Kira wong wis teko. Yo. Ya wis. Oke, berarti aku uti rono. Đâu nó mà, nào vào cô nó. Bác, quá trời, mà nó cả nó thể sổ có gì. Ở trên đi thằng cả trẻ đi kêu với đi. Đi đã. Đi đâu? Thằng đâu? Tung atus mang lah. Dewe tak cả trẻ đi. Nyon, rekening lho. Jadi, kau tak kedengeran rekeningmu gini. Catetan HP-mu. Oh iya. Salah, irek wis. Asu kowe ta. Salahe sepeda lan bayar bener-bener. Wis, bali aku. Bali yo.